Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Apa nih ngaji jamai sopo rek? Oh, paling jamai Bu Ipa. Kon tak delok-delok kait mangan kok prengat-prengutai opo silang? Ora apa-apa kok Mbak Sus. Kon sarapan ambek opo silang? Paha. Ndase PT aiku. Iya Mbak Sus, ndase PT kok. Aduh, ya opo makmu iku lang? Kok iso anake dipangani limbah? Padahal kon sing golek duit, kok iso dipangani ndase PT? Wis jarno Mbak Sus, sakarep-karepe wis. Gak apa-apa aku mangan sego tok sementing wareg. Aku iki mbalani hakmu sebagai anak lho lang. Kon iku tulang punggung keluarga. Mbok Makton niku lek tuku ayam tuku swiwis seprapat apa Pak? Seprapat ngono. Iki enggak, malah tuku endas. Ya lek iku oleh tuku. Lah lek oleh njaluk ya apa? Wis jarno Mbak Sus, sakarep-karepe emak wis. Emak iku ancene ya ngono. Aku ngerti lang, kon kait mang iki mangan gak cocok lawo. Mangkane tak was-wasno kok prengat-prengutae. Ojo dipeksa mangan daripada muta kon. Arek joko-joko ngene kok dipangani ndase PT. Alah lang, cek kebacote makmu iku. Ojo nek duit blonjo kok kapan-kapan. Apa rek? Kok nggawa-nggawa ndase PT? Karo ngono teko mburi kok bengar-bengor ae. Gilang iku lah anakmu sih, Mak. Mosok sarapan ambek ndase PT telu. Garingan lo iku mak nyel-nyelan. Mentolo sampean delok. Lah apa nek disalahin ndase PT? Wong ndase PT iku digoreng enak. Lah ya silang. Iya enak. Enak nemen kok, Mak. Lho kan, mosok gak pekarek. Teko jawabane Gilang ae ketok lek areke mangkel. Nanggung lek tuku ndase PT, kok gak menisan, tukokno brutu kono lo digoreng. Lho brutu tambah enak ta. Daging tok dicokot kenyal-kenyal. Ya opo arek iki rek? Oh, sarap. Pantesan lambemu koyo silit. Wong ancen awakmu senengane mangan silit. Ya kok niku sing sarap. Wong gak melok belanjani, melok ngatur. Wong ndase PT iku lho enak digoreng. Lah ya silang. Wis Mak wis. Ya enak nemen. Wis kono lho sampean mlebu. Nandi yo, kok ora ono. Kapanane buntelanku tak dekek kene. Lah nandi yo. Sampeyan goleki apa, Mbok? Buntelan, Preng. Buntelan apa? Bako. Ya Allah, Mbok. Sampeyan ojo rokokan ae, Mbok. Umure sampeyan wis swidak lebih. Sampeyan wedok wis tuwek gak pantes ngerokok, Mbok. Lah yo apa maneh, Preng? Wong mbok ke jaman penjajahan biyen wis rokokane. Ya tapi mandeg, Mbok. Ojo sampe ya, Mbok. Sampeyan rokokan nek daerah kene. Aku izin lek didelok wong-wong kene. Apa maneh sampeyan rokokan nek ngarepe bulan? Awakmu garo tenan ah, Preng, buntelanku. Gak ero, Mbok. Aku gak ero paling kebuah ambek aku. Lho kok dibuang sih? Ya emang ta. Wis, Mbok. Sampeyan nang jero mangan, Mbok. Ojo bengong ambek rokok, Mbok. Jogon kesehatan sampean, Mbok. Wong awakmu ya rokokan pisan. Aku ngono lanang, Mbok. Sono pantes-pantes sing ngerokok. Mlebu mangan, Mbok. Oh iya, Preng. Kali ndek kene ndek ndi? Kate lapo sampean nang kali? Aku kate golek godhong kelor, kepengin masak kulup. Kali ndek kene gak ono godhong kelor. Iki kuto, ojo dipadakno mbek desa, Mbok. Ono mbok ndek kene gak tambah ayem, tambah horeg. Ono ae gebrakane. Gak turunanku kok kabeh koyo ngono yo. Lek gak unik, yo asik. Lek klambi merek iku enak, Rok. Ono kancing cadangane. Dadi umpamane kancinge ilang situ ora bingung, wis ono serepe ning kene lho. Padahal udah dari kemarin itu Mbak, Susi tak suruh jahit, tapi gak dikerjain cuma dijanjiin. Bojomu iku anjane ngono. Kurang ngerumat nang bojone. Contone saiki, isu-isu wis gak ono di omah. Mbok mluyur nang diparani gak jelas. Sampai capek aku Mbak, yang mau nasehatin Susi, gak pernah didengerin. Bojomu anjane ngono, wong kopinge buntu. Isu dikandani awan ngono wis lali. Dikandani kuping tengen metu kuping kiwa. Teh, tolong po, lek ketemu Susi dik ngarep ngomong. Dikon mulai mbek Mbak Lela. Oh iya, Mbak Lel. Mari kita ketemu Susi dek ngarep tak omongane sesuai amanah. Wis mari iki lho, Rok. Karinya triko hemil lek kate digawe. Enak jangan asing kecut.
beli kemangi mangane bubar nyambut gawe senadyan lawo tempe ben sehat awake. Cah Ayu lagi lapo? Mari dondom-dondom iki lho. Benike ucul. Nduk, TV-mu gede, tak deloki oleh ah. Anu TV rusak. Gambare semut tok ora iso murup. Tenane kok rusak tenan lho. Anjene rusak, ora iso murup iku mbok TV-ne. Dipetek ngene lho, murupe semut tok, burek. Nduk, dek figura iku fotone sapa? Iku ah, Heeh. fotoku. Lanange iku sapa? Ya bojoku. Wah, mosok bojomu ganteng gagah koyo ngono gelem ambek keong koyo ngene. Ojo ciriwis, Mbok. Timbangane tak jahet ambek dom iki lho ya lambene sampean. Nah, dia anakmu sing ganteng dhewe Satrio iku. Sakti Aulia Akbar. Uduk Satrio, Sakti Aulia Akbar. Sekolah reke. Sekolah di SD ndi? SMA rek iku mbok kudu sekolah wis Joko. Wah, wis wae rapi dirapekno karo putuku. Kon gak mbiyo nang tanggomu Ayun. Enggak sus, orang nggak diundang. Kono ojo serat-serat ae Ayun, aku kate mangan iki lho. Ya maaf. Arep apa kon? Enggak sus, kenyang aku. Wenak irek, payah mbek susu coklat. Temenan gak arep apa Yun? Iki lho garis siji. Enggak sus, kenyang aku. Wis makano. Yun, kon niku ojo serat ae kok. Gila. Ya maaf sus. Yuni, aku mangan lho iki. Aku pilek sus dari kemarin sus. Masih ono empeten Yun. Cek enak irek. Kon gak gelem temenan ah Yuni? Enggak sus. Tak buka yo. Iya wes makanan sus. Cek enak irek. Salah tukune angel kudu BO dhisik. Aduh susi, aku ditepuk sih sus. Kon kait bang dipenging tambah serat koyo dikongkon ae. Aku iki gila Yun. Kok berdarah sus. Aduh sakit. Susi, gigiku ompong sus. Gigiku patah. Kamu harus tanggung jawab Susi. Mosok saya untukmu sampai botol ditapuk ngono tok. Ini loh Sus. Gigiku patah Sus. Ini loh Sus. Kamu itu selalu kekerasan denganku Sus. Yo sepurane yo. Lakon sih anjen golek gara-gara dhisik. Gimana ini gigiku copot. Wes ojo nangis Kak. Wong akeh dokter gigi. Don't panik. Iki wis zaman modern. Enak kamu kalau ngomong Sus. Bayangin gigimu yang patah. Sakit Sus, sakit. Wes ojo nangis Yuni. Didelok uang iku lho. Percuma kok nangis. Gak kira balik mana untuk musik botol iku. Aduh sakit. Yun. Loh, kok gede kabeh? Kompong Yun, paling di masa sopo kon. Mlebu Yuni. Diguyu Tohir iku lho. Mari ki lek sampe Rosaro, apa tambah gak izin kon? Mlebu kok. Konse lah karo nang Cen. Gara-gara kamu. Gigiku ompong. Sumpah
Sus. Kamu harus tanggung jawab, Sus. Harus tanggung jawab kamu, Sus. Jangan lepas dari tanggung jawab kamu, Sus. Aku jaluk jatah mingguan, Mas. Iya ndak sabar. Mari ngene tak kei 500. Mau aku 500, aku jaluk 1 juta. Lah kok moro-moro njaluk duit 1 juta sih ndak? Aku lah malah gak duit cekelan lek sama njaluk kabeh. Yo soalnya aku minggu iki akeh butuhe, Mas. Saiki aku takon dah. Kebutuhane sampean minggu iki opo? Skincare ku entek, parfumku wayahe tuku, tabunganku yo menipis. Sampean wis seru tabungan menipis kok malah nukoni hal-hal sing gak penting. Skincare ku yo penting, Mas, gawe perawatanku. Lek sampean njaluk kabeh yo ojo. Aku gak duit cekelan dah. Sampean cekelan ku gawe apa, Mas? Mending duwike dikekno nang aku, lek sampean butuh kari njaluk. Sampean ngerti ndak? Sak jeke rabi aku jarang nyekel duit dhewe ndak. Lah sampean nyesel lah, Mas, kek duit aku. Yo gak ngono, aku sebagai wong lanang yo kepingin ono cekelan duit gak kabeh-kabeh nek cekel wong wedok. Wis ngene ae. Mari iki sing 700 gawa, 300 tak gawae. Aku dadi wong lanang lah nek gak cekelan duit kate cekelan sempak ngono Anda. Mosok iya aku nek njaba kentekan rokok katene tuku leren mulih njaluk sampean dhisik. Sampean ku mbok ojo egois-egois ndak. Aku njaluk duwe Cak. Tas mulai sekolah lho kon. Jaluk duit. Engkok sore duit mana? Duit. Mbok kira golek duit gampang. Agel Cak njaluk duwe Cak. Cak agel njaluk duwe. Kayak tuku jagung mozzarella. Ki lho. Wih nek 5.000 kon. Jagung mozzarella ku regane 7,5 Cak. Ya gak cukup ta iki. Gelem iku. Gak gelem ngene. Yo ojo Cak. Ya wis iku. Tapi iki kurang. Ayo aja tambah ono 2,5 lho. Wis iku lan. Kurang. Lan bulan Cahayu rene nduk. Opo mbok? Iki lho PN gen jajan. Temenan iki, Mbok. Iya nduk, PN kabeh wis. Suwun ya, Mbok. Mbok, sampean ya apa sih? Tak kei duit 10.000 gawe jatah sampean kok tambah dikekno nang bulan. Ya jarno apreng saken. Wong adekmu kepengin tuku jajan duweke kurang. Lek duweke mbok entek kan njaluk awakmu, Preng. Balekno duit mbok. Jarno kok. Kon iki mang ngekeki sapa? Ngekeki sampean, Mbok. Lah ya wis saiki tak kena bulan kan padha ae. Wis, Mbok. Lek aturane koyo ngene tambah stres aku. Ya jarne apreng, wong ancene sik arek. Wis nduk kono nang budal tuku jajan. Eling ya, Nduk. Engko lek duwe entek, mulih njaluk nang mbok, aja njaluk jajan kancane. Iya, Mbok. Ya wis hati-hati. Tambah duruki gak kena. Mbok Jum iku aja terlalu manjano bulan, Mbok. Saken Pak RT. Lah maksudmu apa melu-melu? Wong iku lho putuku, kutuk putumu. Lah iya sih. Ya tapi Mbok, gak kabeh penjalukane bulan iku dituruti. Bulan iku nakal lho ya. Nakal-nakal ngono ya putuku. Wis ora usah melok ngatur kon. Aturin putumu dhewe kono lho. Wis, Mbok, wis. Walah Mbok Jum. Sampeyan iku dikandani sing genah, malah nyengol-nyengol. Kandani saken Pak RT iku lho. Ra ngurusi cangkemanmu. Lho, Preng, kon gak ketok duitku 10.000 ah. Lah sampean kekno bulan iki mau, Mbok. Oh iya lali. Lah terus saiki aku gak nyekel duit, Preng. Ya gak nyekel, Mbok. Wong sampean kekno putu sampean tersayang iku. Lah dia Preng cekelano duit. Lho kan, Mak. Walah Mbok Jum. Sampeyan iku kok sak karepe dhewe. Wis dikandani gak kenek, pekun nyusano. Hei, Trenggeling, kon ora usah ngurusi urusanku karo putu-putuku ya. Urusanmu dhewe kono lho. Tuwek kakan pola. Gak sadar lembahmu iku tuwek. Kok ngilono aku tuwek? Ora nang desa kono te, timbang nyumpek-nyumpeki awakmu ae. Iki ndoke dipisah kabeh, Mas. Perlu wae, Dik. Lah opo? Ose kang nisan kabeh nanggung. Wong gawe jamu iku endoke kudu ganjil, lek gak 1, 3 ya 5. Terus iki putih didewekno ngono berarti. Iya. Putihnya aja dilebokno gelas lho, Lu. Iya, Mas ngerti. Kuninge tok kan sing dilebokno gelas. Iya. Opo sih, Mas, fungsine jamu iki? Ya nang awak iku lho, Lu, enteng. Iku jamune wong lanang embongan, endok pitik Jawa dicampur soda. Kurang siji, Mas. Iya wis endang telu ae. Terus iki diapakno, Mas?
Kopioken kek ono soda. Dikopiok dhisik sampai halus. Yo. Aku ngombe jamu iki mulai zaman biyen. Sik seneng urip di embongan iku. Alon-alon jak akeh-akeh. Mesti amber. Oh. Yo iki sik. Tambahi. Bisa. Mantap lah iki lu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Ya, sampean duwe kater ya. Lo Joko kurene le mlebu. Iki lo omben Opo iki ya? jamu ndok. Waduh, aku gak seneng jamu ya. Kok isone gak seneng jamu? Enak nang awak seger. Ndok mateng ah iki. Nek mateng lak dadar bar. Iki lho ndoknya mentah. Mau ya aku ya. Lho kok iso? Ayo omben. Omben. Nah. Lho, ayo omben entekno. Omben aja kudu mutah gak diombe. Ayo diombe. Lanang kok gak seneng jamu. Entekno. Entekno. Kok isone jamu ae kate mutah. Terus meneng wae lakon jak guyu ae. Ngawur sampean. Jamu kok ngawur. Entekno ayo omben. Enak kan omben entekno. Entekno terus. Enak ngono lho. Ayang ngawur. Kok iso ngawur iku lho. Aja diutano, bar iku jamu kok. Awakmu iku lho cek gak kesel kabeh. Amis ya tenggorokanku ya. Ayah iki lho. Ambean kon lapo bar nih bar. Kok ya pas temen nak mbek Mustaqim nggih kegiatan. Ya amis kabeh lho ya lambeku ya. Sumpah iki. Iku lho anakmu nyucup keran. Kon lapo sih bar? Lanang kok lembek kon. Juga lembek Mas anjen gak doyan. Oh, jamu ngono ae. Bar, kontak sepeda mundi. Sepeda itu bisa dikunci setir di tengah embong iku lho. Lan dadangi dalan ta. Kon mau mesti yo lel, bengok-bengok toko ado. Iki lho anakmu delok. Kudu mutah ambek ayah dijamoni. Dijamoni opo, Bar? Kono aja gak kenal lho ki maret sampe kowe kudu melukok ngono. Dijamoni opo mbak ayahmu? Ngawur apane? Jamu endok sing biasane biyen kon gawekno aku iku lho. Iku mang ya mek titik. Dadi opo nih? Mau separo gelas ngono lho Mus. Yo kan titik. Oh, takim iki yo. Kok edan? Wong anake iku lho gak doyan ndok mentah. Aja ndok mentah, ndok setengah mateng wong arek iku kadang iso nrimo kadang enggak. Kok yo kok gelem dipaksa mbak ayahmu? Wes aja diogroki ae. Tambah loro kabeh goronganmu. Amis mah. Wes aja diutano. Ngombe banyu potek ngono lho. Endi kontakmu? Lah ayahmu ngono gak kena ditiru, aja ndok petik. Lho ke unta diuntal ambek iki. Opo ae kon iku lel? Ayo lu iki lu karek siji lu untalan. Mau Mas, aku gak seneng jamu, gak seneng soda. Iya, gak usah soda ndok tok ae. Ya apa iki, Jeng? Lho arek iki, kena kon mari kesurupan apa sih? Kok kabeh wong mbok jamoni? Anakmu mbok jamoni sampai kudu muta. Saiki bojomu mbok jamoni pisan. Mau aku, Mas. Wes aja kakean protes. Ayo mangat. Telenyer, Jeng. Kira-kira iki lho mbek ya. Kon kok gelem lu dipeksa iki lu hati-hati diendrem kono mbek Mustaqim. Barene dikontake kok tambah ngotot ngene. Ae kon iku kak. Kon kemang yo dipeksa yo gelem. Lah sampean tok ngomong nang aku sih. Mau aku sing dipaksa ayah kok. Lah aku gak gelem, aku sing diseneni ayah. Mangan apa iku, Nduk? Pentel mercon, Mbok. Waduh, mercon kok dipangan, gak wedi meledos ah. Iki ngono jenenge tok, Mbok, pentel mercon. Tapi isine ya kudu mercon temenan. Isine ya pentol ngene iki. Nyoba ae sampean, enak iki. Nyoba ah. Ayo tak dulang. Ya. Enak kan? Wah, Ya kan enak. wah. Apa, Mbok?
Enak. Iya tak jelas enak iki. Mana ya? Aku dhisik yo, mari ki sampean. Ayo mbok, mana? Ayo mangap. Dodeh. Ayo mbok. Wis entekno, Nduk. Rasane cangkeme mbok mekar. Lah kok sih mbok? Wong enak ngene kok. Sekarang waktunya garap PR. Mbok, saya nggak apa-apa, Mbok. 2 tangan ada 10 jari. Berarti kalau 10 tangan ada berapa jari ya? Sampai nopo ose mbok? Kok mangap ae? Iki lho, pentol mercone sik akeh. 2 tangan ada 10 jari. Kalau 10 tangan berarti 50 jari. Jelas teh? 50 jari. Soal selanjutnya. Ayam 1 ekor bertelur 5 butir. Kalau 100 telur berarti berapa ekor ayam yang bertelur? 1 ekor ayam bertelur 5 butir. Ya 20 ekor ayam ta? 20 kali 5 100. 20 ekor ayam. Bulan. Loh, lah kok ngarep PR? Iya Tante Susi kenapa? Gak popo gak sih wis lan. Puas kate tak kongkon. Loh ayo gak apa-apa, kate dikongkon andi. Tak budal aku. He, kok wani-wanine kon ngongkon putuku. Nglamak dadak. Apa sih, Mbok? Ojo macak kereng ae po. Mbok sampean niku, mlebu kono lho turu. Lah iku lho cek kurang ajare, putuku kate dikongkon-kongkon, prasane babumu ah. Kasih dong kongkon. Kasih dolan Tante Susi mulai. Mbok rek, aku iku seneng lek dikongkon Tante Susi, soalnya dikek duwe. Sampean ku gak apa-apa melok-melok ae. Ngono ta. Ya ora ro aku. Oh, ngene iki aku malah gagal wis untuk ceperan. Kepingin tuku siomay, tapi aras-arasen budal. Kate ngongkon bulan, lah kok arek ngarep PR. Duh, anjene males kon iki. Kono jok mencap-mencap lo yo. Iki awan hawane panas. Engko lek wis tak golong koyo lumpia aja nyalano aku kon. Sampai kapan sih Mbak Sus sampean benci aku? Sampai kapan? Sampai kon nyali tekan kene. Kon niku sebenarnya sadar gak sih? Lek kon niku hama, kon niku ganggu banget di motoku. Aku iki asline gak gelem lama ambek sampean Mbak Sus, tapi aku iki njaluk tolong, reganono aku. Lho iya ayo bandrolen cangkemmu. Jauh piro kon? Tak kesi le atasane kon ae. Mlebu kono lho jok ngocoe kon niku. Gede-gede irungmu. Lah perasane irunge sampean niku kapikna, wong irunge sampean yo ambles ngono. Lho arek iki yo memeli ae. Lah apa sih arekku mlayu? Wong aku lho kate weso. Kon lapo sih, Mbok? Mlayu-mlayu nang omahku. Lah ono Mbak Susi goleki aku, ngomong gak ono yo lan. Paling. Aku duduk maling, Mbok. Aku iki singitan. Paling. Iku kudu maling, Mbok. Iku singitan. Amben kon lapo sih, Mbok? Kok gak jelas ngono? Mbak Yuni. Gila. Segeri rek lambine warna kuning. Iya, Lang. Kamu mau kemana, Lang? Iki lho Mbak Yun katene nang omahe Wawan. Oh, iya. Lapo sih lambine kok ditutupi barang? Sariawan, Lang. Oh, Sariawan. Wis aku tak nang omahe Wawan sih Mbak Yun. Iya. Ini kalau sampai ketahuan. Sumpah, malu aku dilihat Gilang. Wawan metu ket mangan cair. Padahal aku janjian lho. Sentas areke metu, mbok katene njopo apa ngono lho, lali aku jenenge Lang. Dah nang dise Wawan iku. Percuma awakmu nelpon. Lah iku lho HP-ne ngeder, areke gak nggawa HP.
Walah, nang di sih wawan iku? Kon genai janjian opo sih lang? Kok modele koyo penting ngono. Longgo kono lho, ndokmu abo ayo, gak iso longgo. Wawan, itulah dicariin Gilang kamu. Den dia Ya kamu. lah kok gamen parani ngono Gilang. Enggak apa-apa. Sana. Aku mau bersih-bersih dulu. Oh, niku nang diae, janjian malang ilang. Sida mbok skin tak gak? Sik ta sabar, iki lho sik tas tak cukup peralatane. Ayo nek kate sepki nek jopo ae cek harus rusuh. Ayo, Iki kate di skin opo lang? iki lho wan garis tok sampe mburi. Tapi ojo kanan kiri. Yo kanan tok wan, wis ta layu. Ojo mencrek lho wan. Ya kono coba ae sik menengo. Kon lapo-lapoan rek. Iki lho Gilang njaluk di skin di garis ngene lho, Pak. Wah, si cair. Wah, lek ngono aku yo gelem rek. Selang geseran lang. Geseran. Ya opo sih, Pak? Aku yo kepingin nek skin pisan wan. Gilang gurung mari. Iya, sekinin bapak dulu ae lo. Bar. Kate potongan kabeh iki Mas Wan. Bar. Pak Breng apike ndek skin opo le? Agene ki ono saran, soale Pak Breng nek pilihane arek loro iki gak percaya blas. Sampeyan skin Z ngene lah apik ya Pak Breng. Sret-sret ngene. Lah, iku lho, akeh benakno sing kaya Akbar, Z sret-sret. Sampeyan niku bareng-bareng ae. Oh, wis aku iki bapakmu dhewe wan, ndang sekinen engko lek bapak wis mari sekinen Gilang. Ayo. Z ngene ya. Iya, Z sret-sret. Ojo gede-gede Mas Wan. Cilik ae sing apik. Ojo gede-gede lho. Manut Akbar, kon kok lek kegedean tak keplak kon. Lek sampean kate disekin model apa Mas Lang? Lek aku mek garis tok bar, iki lho. Oleh seprapat diterobos sak Tohir. Alis barang ya wan, mari iki garisen ndek kene lho. Street ngene lho. Lah apa sih Pak ambek alis barang? Wis tala kerjakno. Bapak le wis kadung boys kon naik kalah ganteng le. Wis Pak. Ya wis pindah nang alis. Lah iya bar, Pak Breng ndek skin alis sih. Kurang iki. Wih, sampean balik kaya arek enom ada Pak Breng. Ya Allah, lapo-lapoan sampean iki Mas, kakean pola wis tuwek. Awakmu pisan wan, diapakno bapakmu iki? Lah wong bapak dhewe sing njaluk. Apane? Aku enak-enak ndelok TV, ndak iku mang langsung ditarik katene ndek skin. Kon nang lama. Sepurane ndak. Duh yo, tambah tuwek tambah gak karu-karuan. Apa awakmu pisan? Kate melok-melok pisan. Enggak kok. Mikir. Bar, kon lek kurang nyokoti kuku, iki lho kukuku dawa. Iki lho, Bar, dawa-dawa ya. Iki Jokotono. Ora Mas. Iki ae wis cukup.